Ngancani bojo golek keperluan sing arep digawa mangkat kerja meneh, lanjut tuku ndas manyung gawe oleh-oleh. Halo bestiku semuanya, selamat siang bes. Bes, berhubung bojoku mau bengi arep mangkat kerja meneh, jadi seperti biasanya besti, awan iki mesti sibuk banget golek apa wae sing arep digawa mengko. Lah iki sadurunge mangkat besti, aku arep benekke sandalku dhisik bes. Maklum bes, sandal iki wis suwe tak tuku awit ndik bodo, tapi ngene iki arep tuku meneh yo jemaneman besti, soalnya iso dinggo. Oke bes, ki mau lawangku wis tak kunci kabeh. Mari ngono lanjut kita berangkat. Untungnya bes cuaca dino iki cerah, wingi-wingi kan mendung terus ya. Yo meskipun rodok panas kentang-kentang ngono kuwi, tapi ora apa-apa bes, penting ora udan. Lah iki tujuan pertamane besti arep golek keperluane bojoku. Wong Wonosalam dan sekitarnya pasti wis paham banget karo tempat iki besti. Ya betul sekali besti, iki di perapatan Pasar Wonosalam. Ora usah nganggo papi pemena besti, iki langsung wae menuju ke tempatnya Kaji Ayu, soalnya keperluane bojoku tukune ning kono. Lah iki mau bes, anakku wis milah-milah akhirnya nemu gantungan kunci yang lucu banget ini ki besti, warnane pink sisan. Iki mau jarine mbak iki lagi viral besti, dadine yo wes anakku yo njaluk tuku iki bes. Terus ki mau yo sekalian aku tuku sikat kumbahan besti, soalnya sikatku ning omah wis amoh. Lah keperluan sing digoleki bojoku yo iki besti, tidak lain dan tidak bukan adalah rokok. Iki bojoku tuku telung pres sisan besti, soalnya ning kono ora ono rokok sing merek iki bes, onone rokok sing ora enak jari bojoku. Oh yo bes, ki aku yo santini tuku sampo sisan kanggo anakku, soalnya sampone ning omah ki wis sampe entek. Oke besti, iki mau barangnya wis tak bayar kabeh, bar kuwi lanjut metu meneh saka pasar besti menuju ke parkiran lagi. Sebelum melanjutkan perjalanan berikutnya bes, ki aku melipir dhisik arep tuku pentol karo es asem Mbah Wanto. Sajake kok suweger besti, panas-panas ngombe es asem. Lah iki es aseme langsung tak ombe wae bes karo mlaku. Perjalanan masih berlanjut besti, lagi aku karo bojoku menuju ke arah pasar Bintoro, tapi sadurunge iki arep mampir dhisik ning ATM soalnya dompete iki njaluk kon ngisi besti. Oke besti, iki videonya tak persingkat saja. Terti aku wis ngelewati jembatan kerajaan, terus belok kanan ambil sing arah ngisor jembatan menuju desa Wonosari bes. Wes pokoknya daerah kono aku ramat paham besti, yang penting kayak aku manut wae karo bojoku. Pokoknya kingko tujuannya arep ning tempat pengasapan ikan dulu bes. Oke besti, lagi dan lagi video ini tak persingkat saja. Iki reti aku wis tekan nggon tempat pengasapan ikannya bes. Nak dihitung aku lagi peng loro bes dolan ning nggon tempat pengasapan iki. Tujuannya yo podo kayak sing pertama nukokke ndas manyung kanggo oleh-oleh kanggo bose bojoku. Mergane bes bose bojoku ki seneng banget bes karo ikan asap, mbuh iku ikan P ataupun ndas manyung ini ki. Terus wonge njaluke iki ndase sing gedhi ki lho bes. Nak tuwak sing cilik mesti wonge emoh. Enake tuku ning kene bes, iwake iki fresh, tur meneh iso milih ukuran, pengen ndas sing gedhi apa meh milih sing cilik ki ono. Oke besti, iki mau aku wis milih, terus wis ditimbang sisan, tukune ki 3 kilo wae besti, ora usah oke-oke. Ki mau asline per kilone 35.000 besti, karena belinya